Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Nuwun konjo dateng para sepuh, pini sepuh, ingkang satuhu sampun pono ing pamawas, menggah lebdo ing pitutur, kiblat ing panembah ingkang pantes kula bekteni. Dumateng para pangemban pating praja, sadanegari, minangka pandam pandoming para kawula dasik, ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Mliginipun dumateng keluarga pisan kinasih, panjenenganipun Bapak Ibu Suyut saking Godhog RT setunggal RW gangsal Godhog Polokarto Sukoharjo saha sak pangembyongipun ingkang dipun sepuhi duta pangarsa panjenenganipun Bapak Thoyib Nasruddin ingkang kinurmatan. Dumateng kadang werda muda miwah taruna ingkang pantes sirudarsana. Lumeberipun dumateng para tamu kakung mewah putri ingkang dahat kalingga murdaning agrami. Boten katalumpen dumateng pametri ing budaya Jawi campursari Dewa Ruci ingkang bagya mulya. Kanthi linambaran trap sila ing budi mewah ngaturaken sewu agunging pangaksama keparenga kula hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe saweg eca anggenipun nembe ing wawan pangandikan. Nggih awit mradhapa keparengipun ingkang hambogati panjenenganipun Bapak Daliman Ibu Siti Aisyah kula piniji kinen haturaken menggah kaperluanipun wonten ing siang punika. Haning sederengipun ingkang paling utami sumangga sareng-sareng kita dherekaken majataken puja dalah puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah. Nggih awit kanthi berkah saha rahmatipun kita sedaya saged makempal ugi silaturahim wonten ing pawiwahan punika. Alhamdulillah manggih rahayu lijeng pinawen karaharjan boten wonten alangan satunggal punapa. Dumateng para tamu kakung wah putri ingkang kinurmatan, ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Ibu Daliman boten katalumpen ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para tamu sedayanipun. Saestu ingkang sampun kepareng nglonggaraken wekdal tuwin penggalihipun saged ngrawuhi keperluanipun wonten ing siang punika. Menggah wigatos sing gati keperluanipun Bapak Ibu Daliman nggih menika hanetepi daramaning kasepuh Hami Maha Putra Margya Siwi ngentas pitulus kenya putrinipun ingkang asisilih Roro Walida Purti Talisa ingkang sampun dhaup kalian Bagus Iksandi Ramadan putra panjenenganipun Bapak Ibu Suyut ing pidalem Dukuh Godhog RT setunggal RW gangsal Desa Godhog Polokarto Sukoharjo. Menggah ijab kabul sampun kalampahan wau enjing kirang langkung tabuh setengah 8 ugi sampun dhaup panggih miturut satataning adat widi widana ingkang tasih lumampah wonten ing Padukuhan Jatisari Desa Sobokerto.
Alhamdulillah sedaya kalaksanan manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Salajengipun saestu mawantu-wantu panyuwun saking panjenenganipun Bapak Ibu Daliman dumateng para tamu sedayanipun kanthi suka rena ing penggalih paring pujastawa puji hastuti dumateng temanten sarimbit anggenipun lelumban gebyur wonten ing madyaning bebrayan enggal. Mugi pinaringan antut runtut ayam tentrem guyub rukun rahayu ingkang tumuju bagya mulya ingkang sinedya gagah ingkang jinakah saha basuki ingkang kaesti. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi enggal pikantuk momongan putra putri ingkang soleh utawi solehah. Salajengipun panjenenganipun Bapak Ibu Daliman ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng para tamu tuwin tangga tepalih awit pambiyantunipun saengga saged hangenteng-entengaken saha lancaripun wonten keperluan wonten ing siang punika. Ugi sedaya kasih darman panjenengan dadosna amal kesainan pikantuk lelintu ingkang linangkung sae saking Gusti Allah. Salajengipun amba bilih anggenipun hanampi karwan panjenengan sedaya wonten kekurangan tundhonipun boten nuju prana dumateng penggalih para tamu saestu saking keluarga nyuwun lobering samudra pangaksami dumateng para tamu sedayanipun. Salajengipun dumateng para tamu kasuwun pinarak lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos paripurnaning pargyan wonten ing siang punika. Mekaten menggah atur kula pinangka talangi basa saking panjenenganipun Bapak Daliman Ibu Siti Asiah. Amba bilih anggen kula ngaturaken Purwa Madya Husana ugi wonten ingkang boten nuju prana dumateng penggalih para tamu saestu kula ugi nyuwun pring samudra pangaksan. Cekapekaten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babaring konto lekasing sedya sampun kepareng katur panjenenganipun Bapak Pangarsa Praja Desa Sobokerto, panjenenganipun Bapak Lurah Soramin.